Lepate wis putih. Karo ganian dhewe-dhewe. Iki mung marahi hantune Iki pas kelas. disisih iki. Hah? Disisih ngono. Ora usah balik kene kok nyisih dhewe. Oh, Ayo Pak. ya tidak ngomongan kena ini. Iki yo aja koyo ngono kuwi. Sengaja model. Ora apa-apa lho memang etok-etok. Hei. Kuwi lah maksud etok-etok kuwi. Omongi. Aku ora tau-tau ning ngene iki. Wes sing nyekat sapa iki pegel aku. Sumpah pegel aku sing nyekat sapa iki. Serangan iki wayah pecut-pecutan, aduh dipetut tenanan. Aku yo loro kabeh. Etok-etok pecut tapi kene candine kene lho, Pak. Tapi lho ngono. Tak omongi. Aku ndak tau-tau ning ngene iki. Lah yo belajar ben iso tampil beda ngono lho. Yo. Anu baleni pecutane baru ora tak mau. Aja dikenekne ya. Aja dikenekne pas iki mustika ya.